Orang aboten sangu Mas. Orane gumun. Nyapa? Wong masyarakat iso tumpet ben dadi siji ning kene. Ora umum. Arep biye arep satu ora kangelan. Ayo dong. Ya am. Wong iki mau tinggal iki lho, Pak. Ya iya ta. Ya lagi lho ulang iki. Ojo ono iki kok. Iki sudah iki tuan rumah ini. Iki tuan rumah. Iki bela ben kok dijogo. Iki gawe. Iki ojo jurusan ae lho. Iso. Sorry, Bos. Nah, saya lho. Ya. Luas. Ya luas, biar bisa atraksi. Oh nggih. Bringos nogo, ramuh. Oh iya. Oh, ning aja mundur-mundur. Iya. Tempat doan libur. Oh iya. Ayo timbul ya. Ning kene rame. Ya, sapa kono kae barang enek sing ngemi anake. Bu, nek mboten kelas kula kelas ning mawon. Kuwi ngono atraksi anak mandure iki. Hei, ora. Lah iki jot lho. Kok be? Kuwi Lagi ketoke mau lho. Ngene ketoke. Lah umure rasane lho. rasane piye? Rasane iki pahit-pahit piye lho? Pahit. Iya. Berarti sing iki wong. Wis. Ya iki sabudane lho. Kok iso? Biasane ngono setang. Tapi biasanya bermimpi ngono kuwi semakin sehat kita untuk olahraga. Yo. Maka biar cantik. Woi, berarti wis semangat. Semangat. Wis sampai kuwi. Wes, aku Bu, aku umi. Kita kalau sebulan. dilanjut. Sopo iki? Ya yo wes. Tahu kowe.
Apa? Mie? Hei, yo ben kae mie bene. Kowe iki ora rasa mie ritek. Rasa kowe iki nek cara mie, kowe iki mie ora kae. Dadi kowe iki cara mie tak dinggoy. Hei, hei. Hei, hei. Iki lho. Hei. Yo, aja ngawur kowe. Masyarakat ning kene ora umum lho. Budal-budal direwangi delok barangane. Antusias ora umum ning kene. Dikasih luar biasa, Iya. Dek. Damai. Nek kudu awake dhewe sing duwe meriah karo iki. Iya. Yo sing Sapa iki sapa? Wis, ya aku wis. yo. Barangku sapa iki? Bar kowe terus iki. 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 Sing iki. Suruh Serangan bite iki. Lah kok lambene kok saweran ae. Kok rumasamu iki lho. Lah wong masmu salto kaya ngono kuwi lho ora. Didi-didi ae. Lah bu kok repot atau bu. Gaya sing gedhi ngene iki sing disawer. Sampai iso wong sing cilik ae sik Prabu. Mbak Jum tukang sone ya iya to. Mbak Jum tukang sone ya. Tukang sone ya Iki iki bakal pecel ya. Iya. Iya. Kayak ngono. Iya. Oke, Ayo ayo.